Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing cahayu, cah bagus, pripun pawartosipun? Panggih malih kalian Budini Mutia ing sinau bareng basa Jawa. Ing dina iki kita bakal mbahas unsur kebahasaan teks drama. Unsur kebahasaan teks drama sing dibahas ing semester loro iki ana 6 yaiku tembung saroja, tembung yogaswara, tembung garba, tembung pulutan, kirata basa lan rura basa. Budine jelas nih siji-siji ya cah. Nomor 1 tembung saroja. Tembung saroja yaiku tembung loro utawa luwih sing tegese padha utawa meh padha digandeng dadi siji gunane kanggo bangetake. Tuladhane peteng dedet tegese peteng banget. Abang branang, ijo royo-royo lan sak panunggalane. Tuladha ing ukara. Kena apa mripatmu kok akaton abang branang? Itu tegese nyapa mripatmu kok abang banget. Padha liyane omahku peteng dedet amarga mati lampu. Unsur kebahasaan sing nomor 3 yaiku yogaswara. Tembung yogaswara yaiku tembung loro sing dirangkep dadi siji, sing ngarep tiba swara A, sing mburi tiba swara I. Duweni teges lanang lan wadon. Kayata tuladhane dewa dewi, muda mudi, siswa siswi lan sak panunggalane. Tuladhane ing ukara sampeyan pirsani, para siswa siswi uga bapak ibu guru sami nderek upacara ing lapangan sekolah. Siswa siswi tegese siswa putra lan siswa putri. Saged dipahami ya cah? Saiki tembung sing nomor 4 yaiku tembung garba. Tembung garba yaiku tembung loro sing dirangkep dadi siji nanging kanthi ngurangi cacahe wanda utawa ngurangi suku katane. Tuladhane Ratwagung kuwi saka tembung ratu lan agung. Sitinggil iku saka tembung siti lan inggil. Surendra saka tembung sura lan indra. Biasane tembung garba iki digawe ing tembang utawa ing pewayangan. Unsur kebahasaan sing nomor 4 ya yaiku tembung pelutan. Tembung pelutan tegese tembung sing diringkes cacahe wanda utawa disuda suku katane supaya luwih sithik nanging ora sampi ngowahi tegese. Tuladhane para dadi pra, awor dadi wor, alon dadi lon lan sak panunggalane. Tuladhane ing ukara, yo prakanca dolanan ing jaba, prane saka tembung para. Tuladha sing nomor 2 yaiku kita kudu apik mring sakabehaning kanca, tembung mring saka maring. Sakjane tembung pulutan ki sering banget digawe ing percakapan sakbendinane lho cah, kaya to nalika sampeyan nyebut tembung kowe dadi we, ayo dadi yo lan sak panunggalane. Kuwi diarani tembung pulutan. Unsur kebahasaan sing nomor 5 yaiku kirata basa, uga diarani jarwa dasa. Kirata tegese udar utawa ngudari. Tembung ki diudari digawe supaya iso mathuk karo kekarepane. Tuladhane Desember kuwi diudari dadi gedhe-gedhene sumber. Nggih nandhani lek Desember ki biasane musim hujan. Garwa sigaraning nyawa. Gedang digeget bar madang. Pinter ya cah wong Jawa ki gawe ukara. Sampeyan kudu bangga dadi wong Jawa. Akeh banget tuladha-tuladha liyane. Sampeyan uga iso gawe kirata basa manut ukarane sampeyan dhewe. Unsur kebahasaan sing terakhir yaiku rura basa. Rura basa tegese rusak utawa salah. Rura basa iso diartekne basa sing luput utawa salah kaprah. Tuladhane menek klapa. Menek klapa ki tegese duduk klapane sing dipenek nanging menek wit klapa. Godhog wedang. Wedang wis mateng kok dadak digodhog. Tegese godhog banyu dienggo gawe wedang. Kuwi mau cah 6 jenis unsur kebahasaan ing teks drama. Tibake wong Jawa ki pinter banget ya cah ngolah tembung utawa ngolah kata. Lan awake dhewe alhamdulillah iso nyinaoni siji lan sijine. Muga-muga penjelasane Budini saged difahami. Ya ditutup kanthi maos hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin.